Digoyang lagi masih bareng-bareng Sria CCS, Yeye Production, Yeye Audio. Apa rasane nandang kangen ati merga tresnoku sing gedhe tansah kelingan awan bengi mung bisa telepon marang yayangku gawe tombok kangen rinduku mergo adoh jarak sliramu mendem kangen jeroning atiku saya jero mung telepon sliramu mendem kangen aku pengen ketemu nadyan sakadhe wes marem atiku apa rasane nandang kangen ati merga tresnoku sing gedhe tansah kelingan awan bengi mung bisa telepon marang sliramu gawe tombok kangen rinduku mergo adoh jarak sliramu mendem kangen jeroning atiku saya jero mung telepon sliramu mendem kangen aku pengen ketemu nadyan sakadhe wes marem atiku mendem kangen jeroning atiku saya jero merga tresnoku mendem kangen kepengen ketemu nadyan sedelo wes adem atiku nadyan sedelo wes marem atiku. Je Bu, mantep napa mboten Bu?